Jadi Mimi, nah, iya Mimi. Nah, lah pinternya. Nah. Iki lho anake sapa lho iki? Anake sapa lho iki? Anake sapa lho? Mimi ambek mama saya. Jangan mau yang itu nak ini loh mama. Mama punya Mimi nak. Aja aja nak Mimi. Amo Mimi aku. Mimi. Amo wi. Aja. Jalan di. Yang ini. Amo Mimi. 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 Halo Mimi. Halo Mimi. Halo Mimi. Seta seta. Aku ini bayi ini cilik imut-imut deki amit-amit. Ada kayak protol lah ya. Pakai aja mimik kono wis tak kei mimik kuwi. Tu danu danu nu inu nu nu mi. Dak inu. Lek Mas Jepono gedang, Mas. Jeneng Mas. Kalau gedang kan Mas. Kowe buke. Nah, bubuk pangku Pak sayang. La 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 la. Nyanyi. Sing iki tak pangan aku yuk. Sing iki tak pangan. Ya pangan. Enak ya sayang, ala pangan lah ya. Pangan. Pangan. Bayiku cepet gede, bayiku endang gede. Ala. Tambayu jek lesu ya. Iya, jek lesu jek. Ala, sayang. Bayiku sayang. Bayiku ala. Bayine cepet gede, bayine ala pinter. Ala. Lucu ya. Bayiku lucu banget. Bayiku iki terlalu lucu, pinter. Pinter kayak sponsor kae lho, Yu. Mangane pinter. Pas pasar batu mau kalau yuyu. Ya ya. Pak, nyapa? Ala bayine mama. Lho kok dilepeh gak pareng no? Aku dak olu. Mangga Mbak artis selanjutnya. Kuwi lho sapa jenenge kok iso selanjutnya? Aku wis kenal artis iki. Sapa jenenge? Arumi Bacin. Sapa jenenge? Arumi Bacin. Lha kok apal menapa teng kono ya piye lha? Lha iki dhewean pemain kawak. Ora pitik ya, Pak. Ayo iki, Pak. Eh aku ora dunung bahasa nang ngono kuwi. Ngono lho isine wae. Ah, semoga baru silakan maju dunung. Oh,
Gusti, aku paling meneng dhewe lho Mas Ki. Di antara mereka-mereka-mereka kuwi, aku paling meneng dhewe, aku yang ngrumangsani Mas. Pol, aku alim dhewe meneh. Ya Mas Dan nggih. Ya eh. Awakmu iki. Iya, padahal paling meneng dhewe. Ah, tenane dong. Ya, ya Allah Gusti. Ngene iki entem ganti ya Mas. Ya Allah. Iki. Kindiran wong dhewe lho. Sini taman ki lho Mas. Kuwi lho sing ana klip-klip lampune. Lah aku mbok jupuk mbok kene kene mbok templekno ngono. Kok roh aku iki. Aku kan jenenge digoleki kok. Aku kan open ngono. Apa sing kirane rohne mataku tak temok ya tak go. Jeh, niki dalam rangka apa? Tak wacane sik. Wali Matul. Hah? Wali Matul Todel. Sing pundi sing ditodel? Wis ning jero kamar. Lho, lah kok katikane kene kena apa? Sampun di hitan, Bu. Sampun disunat. Biasane disunat ning kene pone kene lah. Aku ini di biar boleh yang di sini disunat. Gue nesapa nih disunat sing di. Gak roh. Lu, lanek mae Mas Don. Lu, kok malah tak kau Mas Don? Lu aku disunat kayak calak teko aku semaput. Iki nanyunat orang aku silat lu sama nih. Gak roh. Bedo. Nggak aku apa? Nggak bedok. Nggak aku bedok. Soalnya kegedean. Ya Allah. Iya iya lipstik kan jadi ngape? Ayo ngono. Astagfirullahaladzim. Ben kita ayu. Mas, aku pengen nyanyi ayu-ayu ngono kuwi lho lip tikan. Ya Allah ayu. Eh, ya Allah. Iki aku iki. Kene iki kene kene kene. Ya Allah Gusti ya astagfirullahaladzim. Ya. Ya. Aduh ya. Ya Allah ayune Mas. Ya Allah Mas Don. Cucuk emang ya awak kan delok Mas Don. Delok Mas Don. Ayune. Delok Mas. Ya awak delok Mas. Penyanyi sapa yang ngene lho ya Allah. Ki sesuk kisah itu tanggapan penyanyi Pak Bukeng kayak nah. Ya Allah, ya Allah. Kok ayu kok yang ngono. Ben malah ayu. Ya Allah, ya Allah. Bocah nang ayune koyo ngene iki anake sapa? Selamete ngene iki kok mulih bayaran ora tergoco kowe. Ya Allah, dia silo tekono. Tekono Mbak Tara ora ayu apa ora? Ya. Kene tak jane. Tekok siji-siji. Mas Biin ngene iki sekambak endah bareng Mas Biin. Kenapa? Saya dulu nggak pernah loh. Aku. Ayo dulu. Minta net Dian. Deh. Aja mbak pancing loh mas. Lo kecil tak pancing sebenarnya. Dian dok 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 dok. Gak kena terus minta net. Ya. Mas Broto. Allah ya Allah ya Allah. Kena gak kena? Eh, kena. Iki nih kena. Ya Allah. Bu, ini tuh lo dicari sih. Romeo punan apa lima? Wes, kowe tanggapan nang kono kuwi ae nunggoni wong jagong kuwi. Wes, Ben. Ah, wi, ayo, heeh. Nang kono. Kok kene nekne sing gelem ngepek yo ben dipek ngono lho, ora apa-apa. Wong boke lho wis emoh karo kowe. Lah iya, kuwi wis emoh. Monggo, Bu, mbok menawi buta diadahi kresek mboten apa-apa, Bu niku, Bu. Pak, monggo, Pak. Ayo tak pak, disana.
duman lho ya. Kowe entuk apa wek? Entuk apa ten suminten? HP. Iki nek didol mayu pira? Wong bento iki gak kena ditakoki, ombo takoki. Oh iya lali nek bento ya. Heeh, iya. Mas. Mas. Duh, uruman atik didik-didik. Astagfirullahalazim. Entar nek kene. Uruman. Entar nek kene. Koep jenenge, koep lho jenenge. Iki broto lho. Ata kenan nek dikewe. Aku ket mang rono gandok dhuwit lho, Mas. Hmm? Iki tanganku. Iki iki lho. Seket. Sek to, tak kira 2000-ne sampe medhun. 500-e sing diketok. Lho iki 50 iki lho. 50.000 kuwi tulisane pira? 50.000 tulisane Pak 500. Lah iki nole coke ning gurine ning loro ki ndak apa le kok iso cocok Mas heeh. Kan ya Allah kok wong pintere kaya ngene Mas ora ndepi sekolahe ning dingin 50.000 lho Bu. Ya ya Allah iki lho Bu. Iki 50.000. Nole coke kan gak amot Bu, dikek ning gurine. Mbak, dolanan nang sae, Mbak. Oh, 50.000 kaya ngene. Sampeyan mentala. Cuman mentah lho. Iki jane apa kantong Doraemon to? Masa iki mah metu siji iki metu neh iki rasane. Iku bisa berubah. Aku ingin begini. Ngono ka. Ya Allah Gusti. Ning jameki 50.000 ngene iki, Bu. Wis entek. Iki tok. Entek. Walah dadalah sampe. Nom-noman nak 3000 iki nggo akeh. Engko ngapi jek kurang lho iki. Aduh ya Allah Gusti. Delok sam tak delok. Ya. Delok. Eh sak kuwi lho, ning ngono kuwi lho, iki lho sak sing kene iki lho, iringan iki lho. Demek, kowe wani demek. Eh meneng ae Mas, ben didelok. Eh meneng ae to. Saiki lho, kowe wani ora demek. Iki lho. Lho, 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 lho. Saiki. Sing tengah. Iya, sing tengah aku lho, kuwi lho, kuwi lho, kuwi lho digembol ning kono kuwi paling 50.000. Iya paling Mas. Sak endi Mas? Nya, aku golek ana pacar tapi. Terima kasih HP-nya lah Mas ya. Le wong dojo tek gak selfie le Mas. Kok njeluk pacar le. Hah? Pacaran karo sapi kok. Jadi cuma edan, tapi kita lagi gulai broto. Lah brotone rene aku edan terus. Lah ya edan terus gak apa-apa sampai sak baris sing digawe. Eh ya semaput aku. Lah kira tanggapan edan jodoh. Ya. Aku kira tanggapan edan, tanggapan sarine nang kene iki ya. Ya Allah sarine ini kaya ngene. Iki L Brabak. Siapa? Orang El Berak enggak, El Berabak. El Berabak? Wis rasi lho, ya kok Sahrini. Masa Allah. Aku Luna Maya. Kowe Luna Maya? Mus aku. Luna Maya, ya berarti. Ini cara wel penting ya. Berbon. Madrid. Apa, saya ngentut. Ya Allah, Gusti terima kasih lho Mas ya. Ya Allah, rati ku aku astagfirullah. Ya Allah. Aku anu, berat aneh ganti kuih gelem aku. Ya iya, ya Allah, Gusti aku ya gelem aja. Ya Allah, Mas berat aneh. Oh, sing di suminten kok wae. Kok malah pe polo edan kabeh iki lho. Mas Brata. Mas Mas Brata. Gila lho wong. Mas. Mas kok kira-kira kenapa, Mas? Sampai nimponange lho iki ngene. Mas. Eh, kok tiba ta, Mas? Meneng ereng tak kandhani. Kenapa? Paling ning atine iki. Oh. Abrak ana aku tak itu nih. Dek gila lho sampai jungkir jempalek kursi diterak ngene lho. Oh, tenan. Seneng aku tapi kok malu-malu. Ya. Cie. Oh, kok kaya ngene iki kok aja. Ya Allah Gusti. Iki mengaku jane nyanyi apa-apa wis lali aku. Nyanyi. Monggo pinara. Teko ndi, Mas? Iki gum gumtek to. Eh? Kurang bar. Pokoke ketrak pedal iki mau apa? Wala lagune ijek terus ta. Ya Allah. Teko ndi? Ya nanti entek nana. Aku nyanyi apa lho? Jare nalika nira ing dalu kok dadi. Iya. Ayo Mas, aku kentang yang joget kene. Kakek.
Gus. Ki mangi mok sekurang sak jerit jek. Oh, gak aku jek kuwi lho, kok bakso ku kok gak nek pentole-pentole bareng nendi? Ye, penyanyi. Mas, ya aku diseneni. Ya Allah, Mas Broto, nah, Mas Broto, Mas Broto, Mas Broto. Podho edan kabeh malah. Aku ki meneng dhewe lho, Mas. Aku sing edan ki aku lho malah Arum. Oh, udah aku meneng dhewe penyanyine Mas Broto kok iso apa sing meneng dhewe? Lah Arum, ya Mas ya. Mas Broto, Mas. Aku njaluk sing wae wae ki, Mas, aja saiki ngene. Ya Allah, aku saya ketemu. Aku saya ketemu lho. Mas Broto ke jek. Mas Broto, jeloki kono. Ayo, cek cek. Wah. Iki jane penyanyi apa boleh ya. Mas. Malah sampean aja wedi mbek aku, Mas. Gak. Aku ayune ra kapan. Iki sing digoni Luna Maya lho. Luna Maya. Sare. Oh, ora entuk, ora entuk, ora entuk. Oh, suwek ya wis, Mas. Heeh. Kayak wong kok bagus sih ngono ya. Ya Allah, Gus. Allah ya. Bagus lho iki. Iki bagianku ki mundur. Ah, aku wis demek. Bagai ya wi. Tak kandhani meneng kabeh ya. Iki lho Dik, bocah. Ya. Tak jupuke ya. Heh. Meneng. Iya. Iki kowe meneng. Heh. Meneng tak delok. Heh. Broto nek. Oh, iki malah bagus. Wi, malah bagus. Ya Allah Gusti. Ya, Mas, meneng ae ya, Mas. Ya, Mas. Cak iki edani saiki sesuai ya. Hah, lho, bro. Hah, lho, bae Broto. Gusti Allah kan kejage ya Mas, Mas Broto ndek kaget to. Suwine Mas ono. Heh. Lah nek betul sasu, Pak, engke siji lagi iki sapa, Pak? Lho, lah anake sapa lah mbok jenengan sinten kok? Dek malah takok aku, lagi anake sapa iki, Bu? Heh, iki lagu. Mbok tak kira takok. Lah jenengan anake sapa? Lho, piye? Piye Pak iki malah takok aku? Aduh, bento. Penyanyi kok bento. Kenapa? Aku kena kok tambangan we haji lho Bu ngene iki mang. Sama Gusti. Penyanyi iki jane penyanyi apa? Lah mbah emang nyeluk lagu apa? Aku iki sapa? Aku anake sapa? Aku anake sapa? Pakde judule kok Mbak Tika ngono. Lho, ora aku we. Oh, lah. Aku. Bop. Hei, nang tukaran, nang, hei, nang tukaran. Aku raiso, nyak, aku raiso. Hei, pokoknya saya nyekel duit, aku nyanyi. Ho, nyanyi gue, ho, rasa nang, ho. Ho, kacau mau duit, rasa nang gue, dan nih kok, jadi kan anak siapa lah, Pak? Kok malah takok lho, bu, siapa? Takok, anak siapa ya, Bu? Anak sinten lho? Ini ngono Mbah Kom. Mbah Kom, nyewonnya lagu. Pamundutane. Hei, artis.